Sebab ilmu itu pakanane napa? Hati. Hati, jiwa, roh itu dahalane ilmu. Semakin ilmunya banyak diketahui, semakin hidupnya banyak jawaban dari semua persoalan. Lah wong niku nak ilmune akeh ya insyaallah diparingi tentrem ayem gimana? Mungkin ya wis ayem apa ora? Alhamdulillah. Ayem iki ayem tenan apa diayem le. Jadi mungkin itu seneng diri. Ayem ayem iki wong ayem kepeksa kan diceritain guyune ora lain batin guyu yo gone-gone sak jerone kulit tok orang ngerti kelas dicek soalnya wong di ayem lha sing dikarepke ya ayem kan ngawet dhewe niku kali Gusti Allah diparingi ilmu, diparingi agama. Niku supayane urip niku tenang. Uripe ayam rumangsa aman gununge aku dhewe ra kuat. Keduran lensiko uripe ayam rumangsa aman gununge rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh inaktif saking pangeran kabeh inaktif saking pangeran salam ya Rasulullah ya